Bismillahirrahmanirrahim. Babul Athaf. Bab nerangken atof. Wal maradu ta ikang ten garapaken atof iku atof nasak, oh, atof nasak, iku atabiu ism kang manut. Al mutawassitu ikang nengane bayinahu ing dalem antaraning atof nasak wa baynama madhlan ing dalem antaraning Kang tinut ataf nasak opu ahadu khurufil alfis Salah isini biru-biru khuruf ataf al-atiyati kang pakat teko Wa khurufil atfi tawi biru-biru khuruf 10 asyaratun sepuluh Wahiyatawi sepuluh ku alwawu wawu wal faulan fa'wal suma lan suma wa awlan aw Wa amlan amwa ima lan ima balan bala lan wa lakin na wa hatta lan hatta fi ba'dil mawadi dalam setengah pira-pira al wawu wa ya tawawu iku limu jam itu tu du makna mutlaqe kumpul nau ja'izun wa amrun ja'at ka sabab ja'izun ja'at wa amrun umar wal fa'lan fa wa ya tawi fa iku litar pituduh tertib wa bulan lan ngiring-ngiringi taqib nyusul ngeri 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 ita gulung ucap sobat surat jahat jahitin faham kemudian amat sinta kondisi jahat diterdek nama takot jam i sinta terserah woi ita kanan alikana ono opo maju amrin tekanai umar i gubata maji jahitin saose tekone jahat min gori malat sakin tanpo ngendi ngendi atau waktu lama Wa summa wa ya ta ba summa iku ditartibi duwe tertib to ya ada jarak e eh, sutagulung maca sapa sayyidun teko sapa sayyidun sumah amrene Umar idzakana alikane ana pemaju amrene tekan Umar iku padha maju sayyidun dalam satekolet sayyidun malen nglawan ngendeng di Taw, ada jarak Wa awlan ah ima anta guna unu kalana yenta unu pakeku waki atan tumi bawa ba'adat tolap bintelum awil khobar tawil khobar. Fain wakan mongkola mutumi bawa bawa ba'adat tolap falaha mongkola iku katuhi aw makna yanu tawin tui makna luru. Atakhiru rupane siji makna takhir akan milih wal ibahatulan ibahah menangake. Wa misalul ta'khir mongko tawe conto ne ta'khiriku tajawwaz hindan au ukhtaha tajawwaz ngra biasa poso hindan ing hindun au utawa setelure hindan dadi kon milih salah siji wa misal li ba'd tawe conto ne ba'iku jalis al-'ibad aw az-zuhat jalis nganggo nglunggu siro al-'ubada ing ahli ibadah Biro pro ahli batawi juhada utowo ahli juhud Biro pro ahli juhud Iku oleh terserah Bukum puluh bareng oleh Salah siji oleh Itu bahkan Wal farku tayi bedane Baina takhirin dalam antara Ni takhir wal ibahati Lan ibahai ku ana takhir Satam ni takhir yam tanu nyegah Apa takhir ma'u E, iku yang tanu nyegah mau serta takhir opal jamu ngumpulakan. Bihilabel ibah hati berbidu kelawan ibah. Painal jamu mengkosak tani ngumpulakan. Iku ya juju nang maa serta i jamu opo. Painal eh. jamu mengkosak tani ngumpulakan. Iku ya juju nang e, opo jamu maa serta i bah. Terserah kumpulkanan. Fal tani ulan ora cak cekah apa jam waida wa qadlana nalika neti bubo au batal khabarin dalam sausi khabar Falah mangko iku au makna neti makna loro asyaku rupane makna mamang wal ibah mulane marake Fah misalu syakki mangko tawe candhane mamang iku ka ta Allah taala dawe Allah taala hikatan karena nyeritaake anujer sengko ujier Uh, lebih itu yang menopang atau yang min lebih itu tetapi sopoingsun yang menten dina obat setengah IPT no diturut tapi tak kerosok dikerup beberapa hari padahal sudah ratusan tahun Hai wami salibah mutawid jontone ikut ini memang obat doyam turut kuekostino perumdino koyo koyo mamang padahal sudah ke seratus santau ratus santau wa misalul <Susuk> ibahmi utawi contoh ibahmi kalau taala dhol taala wa inna au yaqum ala huda wa enna lan satu insun au toyo Syirokabe syirokabi syirokabi kula ala huda yakti ing atas ibudud au fitulalin utawa ing dalam kesasar mufirin Kampertila pertelok fal muta kalim wa kote muta wa temu takaliku kan nabi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dawuh fal mutakallemu mongko ta'u mutakalim wa nabi sallallahu alaihi wasallam iku alimun ngerti ana sing sak kanjeng nabiku alah hak ing atas syahad yakinan kelawan yakin lakin atane kanjeng nabi iku kosodanejo sinten kanjeng nabi alibah sing nyamarake alam khotobi ning atas sing kang Wa takunu lan ana apa au kulit taksim itu de taksim bagi kama takulu koyo ada ngucap sabsur apa sir al utai kalima ku ima ismun ono kalane kalam isim au fi to kalima fil au untuk kalima huruf Bismillahirrahmanirrahim Wa amlan am wa am iku lil al kang bandingi lil hamzati maring hamzah Kakolita ala ta qorono kaya Allah taala Sawaun alaihim a'andar tahum amlamdung duduhum la yumin. Sawa podo alimentasiku far a'andar tahum mutawi. Apa tahu tai oleh uh, siramaden-madeni muten kufar oleh siramaden-madeni kufar amlamdung tri apa toh ora maden-madeni sir kufar Iku la yumin nuno.

di antar taun mutoda wa ima <coughs> dan ima aso -so oke hu tawika -so anna sak temene ima iku laisat iku atifatan huruf kang atur bakan wa anala atifalan sak huruf kang atur iku al wau kaqolita laqaya dal taala fa ima man naba'du wa ima bitan fa'amma mananna mongko ana kalane paring kanugrahan sapa sira kelawan kanugrahan temenan aitamu nunanna sina aitamu luna padeng kanugrahan sapa jalma nang kelawan kawit kanugrahan temenan Ba'tu ing delem sause kufasudul wasat dadi uling ngokohno tali bismillahirrohmanirrohim Masalah apa jengengku? Anggo lima tawanan. Wa'i mafidaan lan ono kalane gawe tebusan. Bismillahirrahmanirrahim. surat Muhammad Famanan 4. Fa mannan mongko tilfal wa faidaan lan bidaan iku kuluntai sabun Suji minumasa kalafal mannan fitan iku maful mutal maful mutlaq. Amiluta ngamile level menfaat niku uh, kumahdufun tenbuang watar trutawi trereku faimatumununa mannan waimatu fituna fitan uh, ono kalane gawe kanugeran siro kape menang kelawan gawe kanugran temenan Wa fitu ono kalane gawe tebusan sira kape fitan kelawan gawe temenan wabal wahidawi baliku atun den selalew idropi kromo idrop minggu Aya latadrib tugas ienahu, latadrib ojemu gosobo sero jahat dan jahat bala aro bala mukulikumar. Wak lalaman biserti ayat takot dan maklansara Dingini engla opo isbatun kalam kang tin tetepakan hukum. Kakolika ke dinu ngucap sero jahat jahat e kalam usbat cadulungi la, seraitu baru sawali eh setelahlah la kada sadurung iku berlawanan ja atawa kasabajitan amrun tuh Umar ora Umar ja Walakin la kan bisarti ayang na bisarti ang saral ja ento mimbuh pola kin sa'sin nafi au nahyin donahi nau ja mac Sa'sin nafi ku mac ja to ora teka tapi ne Umar sawalise sawalila lurre wa ma ma ma'na hu ma'na iku ana pangkat-pangkat wa wa ta'wita diris iku wiji-wiji syai aneng lawan seditik fasen mongko nulis seditik sedikit-sedikit ilaya bluk marang yen to temo apa syai algo eta ing katok pengucap syara matan khatal anbiya Matamati sopanasi munungsu hatal ambil singgupura nabi, wakruti daikemusone, lupana fibadil mawadii, khata iku isyaratun isyara ila ana marinsa atemani khata, ikut latakultur kadang orang namu khata orang iku atifatan kurbang ato faken. Wataku nulan aw nopo khata, iku jarotan kang ngejarakan lil akhori maring wenae. Kama kawad ini contoh dikulikan di lemdawi siro, ucapan siro akal tu asam kata khata Akal tu mengan sopensun asam kata ing wa khata rosi inggo sampen. Ndase berarti pijari rosi kelaun ngejarake lafar rosi. Pain ato utamu ngakolamu ngatobakan soposiro bihak lan korob khata...

Kau ma ngata wa amlan ammar. Wa ra itu nengene sope yang sun Wa amlan umar, yang umar. Wa amal tu li watan sope Wa amlan umar. Wa jen itu nengene jen, yang telah mengakun. Wa wa yaqub. lunggu seber orang wa lunggu seber